ya. Ora. Lumayan Pak Dwi 50 metu lah jenengan ra ono e. Las. Sesuk-esuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah iki kan ya. Hah? Eh? Sesuk-esuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah nggih, saka panitia. Ah panitia nek ora nanggap aku. Mbok iki nek nggo mikir. Apa iki apa? Surah gedene Raja Mal kok isine telek ora. Kok wedake urang isine telek. Lah urang kok ora jingkrung. Lah ora digoreng ya ora jingkrong. Ora usah digoreng jingkrung kok. Ya urung wayahe. Jingkrung nek semono kuwi ora kaya urang, kaya apa bulus. Bulus. Iya, ayo bulus. Ah bojomu jenenge sapa? Tulus. Nek lanang tundang Pak Lus, nek wedok jenenge? Hah? Nek wedok jenenge sapa? Bulus. Ha kene kok. Ya nek bulus kuwi ra apa